Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirromanirrohim Alhamdulillahirobbil aalamin wasdina Muhammaduh wa al Mgorusen rutinan gates biasa ini pun niko ngawasmina husannya Bismillahirrohmanirrohim Pola dawasofu al Fudailu bin Iyad Ibn Mu'iyadin Wali Fudel bin iad Tarkul amali utawi tinggal ngamal Min ajlin nasi krono arai Manungso ikuria undia Wal amalu utawi ngamal Min ajlin nasi krana arahe manungsa iku sir sirik sirek wal ikhlasu utawi ikhlas iku ayu afika yen marasake ing sira shofa ta alhaqu taala allah uh, subhanahu wa taala minhu ma saking tarku uh, minhu ma saking uh, menawa saking tarku lan ngamal menuru saking tarkulan ngamal wa zalika utawi mengkono-mengkono qaulul iku anna manstune wong azma kang nje sapa ala ibadaten ing atase ibadah, ibadah. wa tinggal sopoman man ing ibadah makhafata ayyarah ha kana medhi entone ngali ing ibadah sapa anasu so iku fa wa mengkono utawi maniku murain wong kang riya Lian kono sunim maniku tarokah tinggal sopoman ing ibadah min ajli nasi krono arai menungso. Amalau tarokah anapun lamun tinggal sopoman ing ibeda, liaf alaha krono alai yentong lakoni sopoman ing ibeda, fil krono wating dalam persepen, fahadah mongkow utawi iki-iki iku mustahabun kang din sunatake. Ila antakuna ing yentono pengibedah iku faridotan, fadhu au zakatan utawa zakat wajibatan kang wajib. A au yakulu ta yantona safamanikum minan saking wong yuktada Kang Den gawe panutan sapa fiiman. Faljaru mongka utawi ngedengake ngibadah fi faljaru mongka utawi ngedengake fi zalika ing dalem mengkono-mengkono ibadah iku afdalu luwai utamo. Bismillahirrahmanirrahim. yen iki eh uh, termasuk eh uh, wonten saha paring ngopeni niki eh uh, sekaligus memperingati nova setaune putranipun Jamal niki nggih. Muga-muga diparingi putra sing kathah sing barokah nggih. Amin. anak. Suge anak. Suge bondo. Amin. ngamal saleh. Sugih sembarangane nggih. Isuk atine barang ya terus sugih. walete nggih. Sugih taso oma-oma nggih muga-muga ndang dikepan malih nggih. ngopi. Nggih, Bolak-balik ben sapa areng ngopi. Lah sing duwe dhewe bendang duwe nggih banjir niku nggih. Oke, barokah. Barokah nggih, barokah nggih bolak-balik ndang padha bati nggih. Dari peti Sing lorong, indang waras sing, sing, sing susah Diparingi bunga Baji karo bunga gusya Allah Menusul ini problemnya buatan sami ya. Sing susah Bintiga juli bunga ya. Jadi sing sajane ini Ekonomi ini sing kurang Lancar, diparingi lancar Karo gusya Allah sedaya wawung barokati tolabul ilmi nggih. Gitu. Dadi niki ngaji niki sekaligus sebagai tombo hati nggih, gitu. penyiram kalbu. jadi atine kula panjenengan sedaya saged apa? saged tentrem ayem dadi ibadah nggih gitu, saged saged khusuk, saged DPDP datang Gusti Allah ngoten nggih. Ya muga-muga niki? mulai satu tahun Ulang tahun napa niki, saparing opine niki kula panjase doyang nggih dipun ngaos. Nggih, muga terentan mudah istiqomah Wong <tuh>. niki kan masalahe kan nggih wancine udan, biasane ki aras-arasen nggih. Nggih terang niki nggih, jine terang. Nggih, termasuk jane niki nggih. Nggih sing penting niki putrane Mbah Jamal didongane saged nopone dados lari ingkang saleh. Eh, Nopo niki dados Nopo niki lari sing berbakti Datang yang sepah Tentang Allah dan Rasulnya gaya. Nek soleh niku mesti ngalim gaya. Nek ngalim dari yang tentu Soleh Kang Aran soleh bagus hati nih Tama nggih. Jadi wong jadi wong sing soleh jadi, jadi anak sing soleh Jadi ukurannya niku biasane Nek jeneng anak niku nggih cocok koyo gedhang filsafat e ngene engko anake apik mesti luwih apik timbang Pak iki anake gedhang niki nggih sanes gedhang niki <laughs> asyarif ibnu syarif ibnu syarif ibnu syarif ibnu syarif yusuf bin yakub alaihi salam kesimpulane nek pengen anake saleh ya bapak e kudu saleh dhisik nggo conto sing anakane gak nih, jelas Pak elele-elean niku anake luwih apik sing diteru anak gedhang mboten mboten pas niki nek anak gedhang iki dadi tele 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 kepapae nek tele mbah pol nih, paling <laughs> boten <"Bata, laughs> anak ora iso niki nggih woh niku ancer-ancer Nabi ngoten niku Syarif Ibnu Sa'id. Ibn dadi nek pengen anak isoleh bapake ya saleh cara ning alfiah noke kan nggih bama yusyabi abahu famadulam dadi bi abih tada'idun dadi nyai adi niku mulya kaya bapak e dadi nek anak wis niru bapak e Diarani diarane ora dolim syukur iso iso ngluwih-ngluwi -ngluwi, Ya mungkuk mungkuk, kalau banyak sedaya, lagi diparingi anak sing soleh, solehah, ini lagi. ngaji, ngok, mulanya bapake belajar, dadi mau sing soleh, kalau banyak sedaya belajar, si Paterin belajar sedaya ini. Ngok anake kocok-kocoknya bapaknya, alah pak gue ndel aku ndel-ndul, jadi kocoknya ngomong, Ya dadi kocok sing apik to nggih. Kocane mesti pake sing tidur pertama niku nggih. Lha nggih. Onane mbah syair. Wiabktadion wil karo bapake mulyo, anake ya termasuk jadi wong sing mulyo. Iki eh termasuk napa niku tepa tulo dene anak, niku biasane sing pertama kali bapake mulo kula panjenengan sedaya muga-muga iso berbenah diri iso nyontone anak kula panjenengan sedaya ingkang sae langipun anak kula panjenengan sedaya dados anak ingkang saleh lan salehah nggih mugo-mugo sedaya barokah ngaos sekedhik-sekedhik mbenai kula panjenengan sedaya mugo mekatekne saged toto nggih mm -hmm. masih sak din, ngajine saithik wis bola-saksake sagede Oh jenenge tasik belajar niki nggih. Monggo rada niki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niki dawai wali fuldul beniyat tarkul amal min ajlin lasriyaun. Tiang engkang boten purun ngamal kranten uh, wedhi manungsa niki ria. niki. nek ngamal krono menungso dan ini termasuk sirik Lain ikhlas nih, antara keduanya Dan ini Jadi menungso kok yo angel tiba ini Gak ngamal wadi riak Ini jenenge gak ngamal wadi riak yo. Ya wadi riak jenenge memang Tak ngamal Engkau uh, disawang wong yo malah jadi sirik Yes zaman akhir kalau panjang studio ini yo ngamal tetap kita tetap beramal ya. Gitu. terus kapan kita akan beramal nek melewati masa-masa riak ya riak sih buat nopo-nopo ya. Nopo, gitu. maka lama-lama dibenahi dibenahi suwe-suwe artinya saya toto jadi ya, rosi tiang-tiang nek konen jauh nih. zaman akhir boleh ngamal sing gak riak Fatap konahian, nggak tahu nih, gitu jadi wong sing gak sida ngamal yes. sing penting ngamalien mangke urusan belakang ngoten mawon dadi yo bah niku sirik mangke dibenahi kalih melampah mangke enten evaluasi nggih seminggu pindah tiap Jumat dievaluasi utawi pendak dinten die dievaluasi nggih monggo mulane kan Cororian enten nopo niku wali sing namine Kharis al niku nggih. Wali Kharis Al Mukhasibi ini satu hari 24 jam. Jadi sedino niku di kotak kota saat jam kotak-kotak, kotak sampai pat likur. Niku ditingali jam siji -si mung aku nyapu ya. Didelok. Jam loro nyapu, jam telu Jadi tiap akhir wangi, tiap akhir akhir dinten di didelok. Aku mung nyapu ae, ya. didelok-delok. api alhamdulillah diparingi pitulung kare Gusti Allah saged saged taat datang Gusti Allah. Lah sak niki nek nek wali khare angkasipi kan jelas nek kula panjenengan niku isine apa kira-kira kotak-kotake niku nggih. Nggih. Bos. Bos. Niki kotak pisanan turu. Kedua koyah. Keempat hapenan. Kelima gedebos. Mangke enek. Ngibadae niku kok ndak. Nggih, kobatan masalah. Sing penting kula panjenengan sedaya niki berusaha tiap hari berusaha pengen dadi tiyang ingkang langkung sae ngoten mawon nggih. Istilah yes, ruwa nek jenenge wali al-Kharismah Kasib ini sebagai panutan ngoten nggih. Dados masih jenenge ora al-Mukasib. Yus wali kae gelek ngliti awa-awa e, ya masih ora sedina ya seminggu lah didelok rapote kira-kira seminggu ki piye ya ngamalku ki kira-kira piye. <tuk> ya yes. sengko nek <naik>, nek saja eh <laughs> nek nek <naik> saja eh <tukah> nilai dan nek nilai ini abang niku pripon kita gitu, ngeten. Gitu. Lah bijine kok abang-abang tingarae -abang, nek. Tinga ya ini kan berarti kan perlu ditobati. Astagfirullahalazim. Iki nilai iku ki ora ora munggah cara bocah niku nggih, sing abang niku. Lah kok <tukah> Abang, maksudnya istiqomah abang, istiqomah abang, lagi, lagi mesti harus berbenah nih, harus berbenah. Nah ini kan anak-anak yang berwujud ini, ya lah, orang biji terlupa apa, kan di kelompok ya okeh, ganteng ngerti ini. Ini tidak usah ditiru, anak-anak yang bedik-bedik ngerti ini. -nge ini terus ini di kelompok ini, tidak kata, ini ngantos ini. dene nek sajane abang ayo eh, ngamale iki nilainya didongkrak Jadi, Didongkrak ngopi, ngopi di-chest eh patok kancane piye Jadi, tiang niki kan nggih ngaji yo malih anu semangat ing ibadah malah bertambah. dan niki kan termasuk sisi positife kan ngeten iki nggih patok alhamdulillah anu nggih. Ibarat kekancan iki ek kancane ronya wangkone aku yo pengin kaya iso istiqoma tapi ngene pira yo iso meningkat sakithik sakithik sak ibadah lan iki dadi mas niki ngamale mboten sami tapi nek terus berusaha nggih lha niki suwe-suwe nggih kok terpaksa mboten saged sami yo yo ngewake gandol wong jenenge niate kok eh uh, jadi antara sing mukosir kalah sing buatan wong wong sak grup saparing paring ngopi nih akhirnya gak sami mungkin ngamalin gitu sing penting niate niate nopo nih ki yo niate positif ada kemauan gitu ada kemauan apa pengen jadi wong sing takwa kan jadi ngopi jadi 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 yang penting kalau banyak hati buatan kendo, anjeng anggenipun tetep bersikukuh semangat anggenipun ibadah dhateng Gusti Allah niku nggih. Dadi sampun ngatos peh ngamal ngene nge. gak oleh ganjaran. Apa penake ora usah ngamal itu ya ngono. Ngene iki kok riya gak nemen iki. Lah terus piye niki lho pancen manungsa niku angel to nggih manungsa niki piye. Dadi nggih putus sasa, tetap pulau panjang sedoyo niki tetap beramal Jorok petani ini kung gih nandur bayam nandur kangkung gih nandur pari gih nandur jagung nandur kemangi nandur kenikir dan itu kan paling buatan kan gih kata sing panen tuh gih gitu. masuk kabe kena omo gih buatan nih gih gitu. panggilan tentang panen jadi sementara itu pulau panjang sedoyo jalan terus sementara ini gih gitu. jadi ingatan ini kok nek nah, didelok niku ya angel ngene iki. Peh arep gak ngamal. Omongé riya ngamal kok ya sirik. Ya, ya yes, niki latihan. Jadi kula panjenengan ya belajar jadi orang yang ikhlas. Dan niki berjalan antara riya dan antara sirik. Jadi ora enek wong ya ngamal, enek wong ya ngamal. Dilem wong ya ngamal, dipaedo wong ya panggah ngamal tidak memperdulikan gitu. wala ya khofuna lau mata laim apa kata mereka apa kata mereka sing penting kulo panjang sedoyo niki bersikukuh kulo niki ansar ridane Gusti Allah dalam hati ini terserah nek nilai manungsa sing jelas tidak butuh penilaian manusia niki gitu. penting disandane tenggone Gusti Allah wong saged ngamal saged niku kita termasuk pitadahi Gusti Allah jadi Sing pertama niki iso ning amal ceria, ya ora apa-apa. Wis gelem ngamal wis apik. Engko suwe-suwe suwe-suwe saged sae. Mboten mawon. Wa man dzalika da an ala ibadatin wa tarakaha makhofata ayyaruhan nasfa huwa mura'in. Lian la tarakamin ajlin nas. Dadi menungso anggen-anggene amal krono wedi menungso niki termasuk golongane tiang sing tiang sing riya. Jadi dan ini, terus tiang niki enek wong gak iso ngamal. Tapi terus tiang niku diam-diam wonten persepen. Wayah gak ene wong terus ngamal lan Niki malah sae Jadi napa niki? Fa'amma uh, lau taro kehaliaf ala fil khalwa Fa'wa mustahabun Terus tiang ini diam-diam Dalam keadaan tidak ada orang Buat yang tersintan-sintan Dan ini terus dilakoni Terus ngelakoni Ngamal sing ora rongwong Dan ini malah dikatakan mustahab Ini malah lebih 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 nopo langkung saya

Allah par Allah par es keto adzan wis nang metu dite nyetil nyang masjid delokne wong yo ben wis kelo pak kaji wis ces ces, ces awakie, wangi, serbanan wis penceling pencelin pencelin sehat yang mejid <Smen> Rapuh <tabi> ya toko masjid. Engko <goy tabi> tengah, ko warung. Ya nyang masjid tenan, nggih, oh. nyang, majit, nyang majit tenan, <tabi> nggih. <tabi> wong nyawang niku malah Pak kacis. Macak metiti nyang masjid awal, <tabi tabi> kadang gong diadani wis budhal Lagi, tiang seng nyawang itu kan malah, wah aku pengen goyok kaya. Kan malah yang nonton ya. Jadi, man yuk tada. Jadi, tiang sing nyawang itu, calok pengen. Baik. Aku yang pengen golek, sanggup goyok wong kaya. Lagi, sagat. Jadi, nopon ini, jadi cermin datang mukmen yang kang lintu ini. Jadi, masalah Fardus yang ngotot ini. Jadi, tujuannya tiang-tiang lintu, benterok-terok, berlomba-lomba dalam kebajikan. Jadi faljaru jaru vidalika afdolu. Jadi orang di ini, peh wong kalau salatnya yang Mekah, aku orang tahu ruh salatnya itu. Lah Mekah kalian beri lo buatan sami gitu. Beri bedok salat Jumat. Lah ini tak sejam itu Jumatnya tentang pundi ini kok. Jadi Jumat, jadi Jumatan nih kok. Jadi bentiaran wali, Jumatan ratau Jumatan, kalau mbah wali. nanti wali opo, ming ke wali... hehehehe jadi dari Jum'atan nih kok tak se-isuk dari wansi ke ini biasa jadi kok Kulopan Jalan Setoyen biasa-biasa ngotor mawon di salat yus salat fardu yus umpamanya kaya uwang, biasanya nyang mejet, nyang mejet, nyang langgar, nyang langgar ngotor mawon ini, orang bisa salat sen salat nang Mekah ngoten lho lan iki kan kan koyo cah cilik to nggih. Wes salat. Cah cilik. Dadi salate ya wis nang langgar nang masjid ngoten mawon mboten usah salat nang sing nyawang kuwi ben gumregah atine, ben melok-melok nglakoni kebajikan ngoten nggih. Utawa zakat nggih ngoten, zakat sing wajib. mbe kang ganggu nelak Vietnam, kondareke wong ke ora tau zakat. Ya ini nek ditegalne di tiang niki mboten dia mboten ben roh ben nelak Vietnam. Yo wabae kae yo ngetokne zakat barang to. Jadi wong akhire wis wis ora enak sing guna ngoten mboten enten. Wabae kae yo yo tapi yo glem zakat. Lah niku kan dados contoh datang lintu-lintunipun. Ngoten. disebang barang-barang fardhu saya ngaten iki eh uh, dados menapa niki kocone tiang mukmin ingkang ingkang lintune. Hmm. Awzaqatan wajibana au yaqrayu tadafifa jar fi zalika hmm. afdalu. Dadi sing sae masalah sing amal-amal fardhu sing menika dipun di katonaken. malih, sae kadang ketok kadang nggih dan kau naik pas saja ini arti ini cik mulak malik atine cik mulak malik kung patek ki kendalek nih yo yo di rahasia nih kau gitu. tapi naik pas atine ini, ini pas anteng pas istiqomah dan ini di ketok nih buat dan ini kan gak nyamar kena penyakit kau tahu deh pas mulak malik kan buat stabil tuh atine ini kung gampang kena penyakit ngamal gitu. ini tuh pas istiqomah, koma, santai-santai mawon. di lo ne, di lem, so, aman songkoriak ngapain gini ya ati ni ku ngehangel tiap detik berubah ya diarani ati kolbon ini gini li tako lubihi mula malik ati ini wasumia kolbon li tako setiap detik ati ini selalu berubah mulanya keluhkan yang sedih nek ngendalek ati ini nge. gini, coro dicekel ini ku Gethih kelas sing tenanan ade niku. Lane kan nggih. sampe kula panjenengan setoyo niku meneng. Meneng ki piye yo meneng kosong. Meneng meneng lamun. Yo menenge kan kula panjenengan bojone menenge kan ora meneng lamun nggih. Nggih meneng maca subhanallah. alhamdulillah. Wa hu, -hu, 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 -hu po Allah Allah. Po Muhammad. Wong maca sing penting niki, kula panjenengan sedaya niki selalu melafatkan lafat-lafat Allah, selalu mendekatkan pada Allah niki. Apapun yang dibaca niki. Dadi sampun ngantos kula panjenengan sedaya lengah. Dadi meneng iki meneng terus gladrah terus kena kendaline setan. Menungso ini kan kados kendaraan to niki. Dadi kula panjenengan sedaya niki mboten sak tenane iki kulo panjenengan sedoyo iki dikendhaleni setan iki. Sawaktu kula panjenengan sedoyo iki lali, la langsung disetel karo setan iki. Langsung dibelok iki lho, lakone iki lho, lakone iki lho. Darek panjenengan si Allah. Mboten badhe setan niku ngenggokne ni kula panjenengan sedoyo. Mulane sampun ngantos ati kula panjenengan niku kosong. Terus terserah senengane napa sing diwawas monggo sing diwawas monggo sing seneng dikire solawat nih solawat terus nek nopo niki diwawas nopo niki secara jahar saja yang buatan pena nih dibatin panggah dikir secara siri sing penting panggah kula pada sejo konek datang Allah setiap saat sampun atau sinyalnya terputus niki latihan mendekat pada Allah dan nek, sinyalnya terputus ini malah sinari arah yang di lainku male malah seji anu nge seji operator tuh diganti malah channelnya yang setan nih ku channel yang bener lah kira ini ku nge sampur ngantos jadi jadi terus ini kok kan ambekannya manusia itu kan bayar dong nge betul nonton yang gratis nge, bayar ambekannya manusia itu dan bayarnya nopo nge kata Dikrullah, dikir kusya Allah Ileng, kon ilengnya ini kusya Allah nge. tujuane nina eling tekan Gusti Allah niki kula sedaya aman sangka reka reka dayane setan niku nggih Wong asrine nggih kula sedaya niki dadi wong hebat niku enten biasa tingkatane wong para wali-wali ini ono apa to nggih Dikira nggih namung apa salok bismillah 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 motone niku Allah Salah gini namung Huhu sedoyo kan apal dong gini Apal Tapi nopo nih konek mandi Pajaran buatan mandi Rahasiane Rahasiane ini ki Keranten dikir namung teng lesan Ngerti nung gini Ati nih buatan dikir Ati namung lesan tok Dan nih kulo panjang sedoyo umpong nih Dungu nih kulo penak jani gini Nungu nih penak Opo sing disa sing donga nggih monggo ketok tanda Allah. Sing cendek. Ya sing Allah Allah mak sing Allah Allah. Lebu ati sampean krenteke napa? Krenteke Aku pengen ngene Ya yes, pas Allah pas metu nafasnya niki samang krentekne. Gusti Allah kan wujud nge. Berarti liyane kan gak wujud. Wujudne kekarepmu. Sampeyan jaluk napa teng Gusti Allah? Diwujutne. niku bakal wujud. Mboten usah bertele-tele. Aku gak hafal kaya. Lah wong mukmin kok bingung donga. Kathah sakarepe to. Ndamel Al-Fatihah munggu. Sholawat sing diapaleni munggu. Donga dari Al-Qur'an munggu. Sing paling cendhek nggih donga karep Asmaul Azam. Nggih. Niki malak langkung cepet Langkung cepet. Terus wali-wali itu nama-nama apa? Nama-nama Allah. Tapi nama-nama itu nama-nama itu nama-nama sangat hati. Mulanya itu Terus sampai di sawang, coro lahir itu. Jadi nama-nama itu kok ngono. Kadang kok, nama-nama kok lafate. Sampai dipaham, nama-nama lafate. Pesen wali-wali ndungane kan lafate namo ngoten Kaya mbayae kolembangkalane kok nggih. Mbayae kolembangkalane dungane napa to nggih. Enten tiang sing ditutup kala jenking nika nggih contone Wis ditambakne teng pundi-pundi niki kan mboten waras. Dokter pundi akhire nyuwun donga teng kone mbayae kolel. Lah iki dungane napa? Kon muni palak pokeh palak pokeh palak pokeh ngerti dadune nggih Namo kapan iki Palak pokeh ndonga kok palak, bokeh, lunopo, <laughs> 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 palak Kono nge? pokeh niku Palak nggih konoane wong lanang niku pokeh nggih konoane wong wedok niku nggih kok ngono lho sampun dipahami secara apa adanya lafal nggih sampun anae lafal itu hanya lafadznya saja. Nek cara coro... wong ngene kan nggih nesu to nggih. Wong ndung kok ngene iki apa? Ngoten nggih. Cara Jawane piye, Mas? Cara Jawane. Cara Jawane ya anu. Raja. Ya wis pokoke ya ngono kuwi. Terong kakep, terong apem, terong apem. Mesthi nek ngoten niku. Cara diterjemahne ngoten. Nggih ngoten terjemahne ngoten. Dira pamit. Jadi kenapa kok mandi? Jadi ini yang perlu dikaji <coughs> kalau Pak ini Nyapa kayak ke mandi kegat? Dan ini PR-nya Nek dungo Kedah manteng datang kursi Allah Dari lubuk hati yang paling dalam Jadi ini Pengen apa? Apa yang di sana di ini Dungo apa ini dimpak ini Insya Allah <coughs> Sama Raffet Dungo ini pembuatan karawan ke Bentino, Dungo Padeka Iya, karena itu bayar Ya wes dikrentek nih dadi Ini aku mantang naik Dungo Salah tunjuk Nabi takdir dan Raja Melih Hajat Takdir dan Raja Hajat Takdir dan mandi Ini aku saged mantang datang Datang Gusti Allah Allah, Allah, Allah Wujud, wujud, ya wujud Gusti Allah sepatikan wujud, wujud apa yang akan sampai, sama dengan wujud di wujudnya diwujudnya karena kisah Allah kisah Allah sifatnya wujud makhluk itu tidak enak, hanya kisah Allah saja maka ini adalah dunia yang paling cepet ya Allah, ya Allah wujud ini wujud ya wujud mulai dunia aslinya seperti ini, tidak sangat tapi ini tidak bisa konek hati ini tapi ini bisa konek hati ini diresihkan di sini <coughs> di maka ini pun hati ini diresihkan ini cepat dijabai dengan kusya Allah damal dungo opoai sing penting dungo niki sing penting moco bismillah terutama pertama ya. bismillah sholawat terus dungo sakkaremu nganggu bahasa nopo wae buat nopo nopo niki biasanya tiang niku ni buatan Allah Allah, Allah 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 ma Allah ma buatan buatan mantang biasa dan niki urusan mantang niki wanton ati panjenengan kiamba kiamba terus belajar

kula nek dateng dhuwur tensine analisa sing penting iku nggih. perlu anger-anger nggih nggih. Dadi kuncine dateng manaipun panjenengan Kyambak-Kyambak niku nggih. Lan to. Terus uh, ngaos kitab Minahusaniah. Niki harapan kula panjenengan sedoyo niki ngresiki atine kula panjenengan sedoyo Kyambak Kyambak ben dadi wong sing uang sing resi, dani uang seng resi ini guloh ini jaluk opoai Allah diparingi, kadang orang jaluk wis diparingi melebih apa yang telah diminta gung jaluk wesi wei kadang, dani nah, guloh jadi ini kulopanya sedoyon ini kitoin, kita ingin ngaji kitak cilik tapi ingin anggil amalannya sebabnya sedoyon ini urusannya kalai hati dani ati ni kukulopanya sedoyo nge e, kedah nyumurepi ati piyambak kiyamba piyamba. ora usah nulai nang ati kancane yu ati ni diri -di, ayo diresi'i diresi'i diri-diri lara'ane opo toki ayo di ayo diresi'i -di, diri-diri ayo berlomba-lomba dados setiang ingkang parek datang kusya Allah mau ngaji ke bulak-balik kok panggah e klas serantente ome mas ngaji ni Nek pancen yo ikhlas ki angel lho nggih. Ora-ora krap. Dadi kare sak iki ngene kelas. Sebabe al ikhlas ruhul amal nggih. Lha kados ngeten iki. Engko safari ngopi ora enak kopine yo ora ikhlas. Sebabe jenenge kadung ditempeli kopi. Safari ngopi dan iku malah dadi syarat ngeten iki nggih, malah enten kopine gede. Bon, lagi masalah masalah babi ikhlas ini, mungkin ini sekedik, masalah iklan ini mugo mugo datos pertimbangan dalam beramal kulo panjang sedaya mugo mugi datos tiang engkang mukhlisi nalahudin agar ini pun ibadah sakit ikhlas mangke sakit para datang kusya Allah sakat katut datang para ulama Solehkin, artinya masjid datang para ulama insya Allah Besok sejaya sagat-sagat katut golongannya tiang-tiang ingkang ingkang tibun remeni Almar'u ma'aman akhabban Terus Sampun Ngantos mengidolakan para artis-artis Sampun Ngantos Pulau Pancasjaya mengidolakan para ulama solehin Dengan harapan menjeng sagat berkumpul Walaupun di tengah-tengah Adalah alaihina min barokatim wa karamatim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh